bener apa sinden ucapan sebutane surat dirajaya dilihat lembure dedeng pangestu jare randane sesepuh dalang bengen ngandika gumroteng jagat gebiareng kilat bumi kunjang gonjang yang jagat raya dumadine musibah kamis nyata akeh ajale manusia kang beli pada lumrah contohnya anak kang sirna penang gempa anak kang mati penang kesapet ning sunamu ake wong pada modar gara-gara peluru nyasar ake wong pada kendang gara-gara banjir bandang ake wong pada mampus lantaran jembatan putus kecelakaan lalu lintas semakin mengganas. Apakah zamane sing diseroba? Apakah manusia sing seraka? Wis ingkar kelawan perintah Gusti Kang Maha Kuasa. Contohe kejadian sing wis kelewat. Gencaring kabar wis menjalar keributan kang gawe onak gara-gara bahan bakar sing akhire pejabat karo rakyat pada tukar ya memang sing aran demo iku wajar wong sing aran nafsu tulung ajelok diumbar urip ajelok melanggar ajelok kakin sesumbar yen beli ngerti pada analar urip kudu runding dasar aja kari kita maca istighfar rupanya kian pejabat lawan rakyat wis pada sadar tolip petani ye sinis pada panen jage pada tebar yen wis pada tebar PBB jage dibayar enak pikirannya jembar kari nonton wayang wis sampe tekang babar yen durung babar tulung aja pada bubar yen pada bubar tone sindene panjake padang lambiar belum menikah pengugung sore-sore wis udar-udar lantaran kolore megar keluar gendahar hati-hati keluar gendahar bisa modal ya isin si sekedar mubai nasih urip tinggal lentunya aja lok dadi pengkhianat aja lok pada maksiat pokat keburu kiamat masih mending lakonana insaf lakonana tobat sini yang ngabayar zakat lakonana sholat besok ning akhirat langga genai wong sesama anak putu pada minggat menunggu barang tas dan anak putu pada bubar apa sih nonton opera panjapa apa ya pada bubar hape gila masih buyuk lanang wajong masih kelilingi jalan raya macet
sehingga khawatir bukan hanya apa-apa saja bapak khawatir ini sirah-sirahan sirah mendek loyongnya tak lalar ini bapak sirah tak ulat ini bung dua
marang Gustika maksudku ing kamalas kawana si saking kula separatan memuja ingkang kuasa memuji ingkang maksudku tenungun yang maha agung mugia angsal pitu mugia angsal selamat saking kula srengkang sedaya sedaya sami nyaksiri sedaya sami kumpul sami empak berbayat sami sama dicincin kaya beli kesiniran angin
gunung lat kelingan lat kuning badan badan alus sadina net sirine kegawan janjinge para budaya para seni raya tadine semudra aku daing neraka kedengala saking ketepiannya sedaya semia tumpang isi sambung bau samyande melaka suan dateng kubadan ini sengyang kanita putra panjina sarawya diingali pangulipun isang ngalindra diri syata gerak yana syata namine ngangga diranya menukew dugine ngingku bayan meswa dadakena yana syumam berimulung maka ketinggal saking ketepian ngandri untuk pipis diruk ngandus ngandus pangan dikenyengi sang brab semil diri pepundur lir cucuk ngur minggel datang ngajian munika yen bulan rasa kenangan dan ibu ngawayang den bari basa kena genting ngetan apa rab tanis kelas waktu boten jelas jateng ganda sedereng yang belas menderan janjuran murid kula ganjeng sambung akan ngelayan si geraman ini si geraman yang gini mangasumat warna-warni pepatani pun sampai kumulong kadia semut matku saking ini mawat neja mawat sang tinggal singkat kebian mawat tija mawat yang ketinggal singkat kebian gawe kaget manik bapakmu ibuku kedungkung sana seperangkat desa itu salam hormat salam bahagia sesepu kedungkung sana pemuda kedungkung sana sedaya samia kumpul yang budaya seni warisan sing parawan warisan sing nenek moyang saumur pribakal sirna saumur pribakal hilang mamaku mimiku kedung kencana sopeng ramu domat ngaku kedung sari serengawis kedung sari kediek seminyak sen lan seni wakti manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang
hari sang sing para leku saumur pripat kasir neng mama andi bos pelen jati wangi mama tas teng mas gasol mas mulyono sedaya sami nyaksengeni lumpuk-lumpuk bebarengan Elinga mumpung intunya, Elinga mumpung intunya. Acai lo mutuk ya mareng napsal napsu si mantep kaduk. Ragane singkat tempuan, ragane singkat tempuan. Keduk ketemu uri, siwetan balik temulon tuas keker orang kelakon. Yeah.
selindian yang asyakkan yang dalam gue mejot panggung isi pun mengkali pengen dewa ngalon mesuan ini alasan bisa ulah tinggali panjenengan gancang nyumpun di pengangkir sumangga katuran syarawi pun panjenengan bagian ngapalang arasa mugiadi pun mengkatam di pembabi pun kula dening panjenengan kakangku buayan yang dibut. Waduh, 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 waduh. Maturka suhuna di gue. Pambagi panjenengan gula tambi cuma dong astakan rekan. Sisip sagulewang sagudong bari. Sagedik miring, salah, saluman derakian. Ulang raus kaget sependurat ketimbalan datang iyai guru amarga wonten kaprayogi ingkang langgung wigah tejam dika nyuwun kawedharaken hadi guru sumanten sokten jenang terang mungging eset nyuwun dipun agung-agung pangapuntenipun panjenengan kemawon kakang milah panjenengan kula timbali rumaos kula dijungjung langsung den seleak dijungjunge kula lami mimpin para dewa ananging boten wonten gangguan salah setunggaling napa wonten den seleak kadewatan sira layawa dalah sapuniki kenging gara-gara wadah adah amit agung manapun dene jadi guru dikarasak panjenengan kadewatan kenging pribawan atau napi kenging gara-gara napakah ngatos gara-gara uwau iya napakah wujudnya selak napakah sifatnya rajem yin dewa dewa sinten yin widadari widadari pun di iya kang dados gara-gara nengka dewa tengah sila layasan sujud dengan watuka nanging gegasar wonten salah setunggal yang manusia kang murang tata tumindak jaman tak malah manusia mau kumawan tumungganing tumindak nyelawat bila panjenengan sampun nganggulu pangelan kula tugas kondura sing riki ajaken para dewa medalan yang sejawi ning pintu selamatan den prios dayo wau yen tujuane saya langkung den suwanaken kemawon mriki tapi yen tujuane damel rugi tumindak nyelawati usir kemawon singkat kula upami mekaten jam kapan dinding bu dikula kondur saking ngerasa di panjenengan jadi guru mboten wonten sehatan becik iwal jam iki mayan panjenengan kula lali sebenarnya kondur kubayan ini dan kadang dugini ngesek keiring dateng dewa batara sendiri kepiring suan dan sing ketepian ramah sambung ketambetan kula pelamar tak ramah thank you.
budaya seni warisan sing paranen. Seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing parawan, warisan sing nenek moyang saumur pribak kasirmu saumur pribak kaliling do. Mane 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 wong seduluran namaku mimiku kedung kencanan sampun lali aku kedung sari serang ulis kedung sari ekidik mamang di bos PLN Jatiwangi mamat datang serang mas Mulyono mas gajolekinya di sedaya saminyak seni bapak Basir bos bata bapak kasian bos Bapak Basir bos batang sarang bapak kasane kediek minangkane bos petede lalu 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 kene bosate saking rapi tenek ngaturaken matur kesuwun sareng aku kedung sari gede sampurna nyawis kedung sari matur sependurat kaget manaipun betara sareng ningali dugining tamu kang melep sinen kang dados bangsa ning wulucu nalcungri gareng kalian bakal hidup drumok joktan melarapan kaya tadine pucuk dentro ageng senajana cungring kawilang tiang kang boten gadah pendidikan nanging medal sepunik sopan sandun titik rama anda pastor Ihiwoto malah sinyalit sejabaning pintu melebuk ning pedalaman cungkring boten lumampah sumbering ngerangsut gesor gesor saking sopan sopan waduh hehehe
Iki tuli kali gane bareng ningle cumbring sore-sore wis ngedret ya. Mangga adikku. Mungkin cumbring dugi mriki gada priyo. Aturan dipun priyos kemawon hari guru. Nggih. Melolong matamu nangang sakecap libis sanguci mamaku mimiku sareng aku kudung sariek dik kaulis kudung sariek dik sampulani bos bata bapak basir sareng bapak kasane kedik minangka bos buku geli geli bagia setek kamu cungkring ning palangas matur kesuwun kula tampi kula jang-jang ini sepucuking lema kapetek dening mastaka lubera ing gua garba kula mugia selamat dunia akhirat amin amin ya robbal alamin posire blak amin ya kirim. Gareng bagia setekan kesyobun ki kula tampi kula cang-cang yang sepucuk yang rema kapetek dening mastaka luber ing gua garba kula mugia selamat dunia sampai akhirat amin amin ya robbal alamin bagal buntung bagia setekan buntung atau kesyobun ki kula tampi kula cang-cang yang sepucuk yang rema kapetek dening kapetek dening kapetek dening apa kana kapetek dening anu kapetek dening wis bakal beli ketemu wis aja dilanjutakan foto yang melalen yang asal itu wangi tawa niru gaya orang lain itu oke sajalah asalkan mampu jikalau masih ragu jangan sekali-kali meniru gaya orang lain oke coy oh yes mamaku ana salana sempurna lima maulis sikidik mamam bang wana salam mamam lebih wana salam mamaku adus wana salam mamaku wana salam maturka Assalamualaikum Haji. Waalaikumsalam. Punten kula kenalan dengan. Kula Warnoto, dipun. Kula Warnoto, dipun Dik. Sing Gunung Serandil. Dipun. Kula lamar kerjaan. Bagian dari peralatan. Embau abot gotong-gotong akeh. Ngene.
tukang sendak Doli John Doli bari Ipur wong kene modale ya joget tangan cuntek bisa joget aya karo kaninga bisa bisa aja ayo serok ini nah. Bapak Chandra sereng mama tiwek kedik sereng mas jai Minangka yang punya JMS dewek bos akhir Minangka bos sabrang ngaturakan matur kesun bos akhir bos sabrang bapak dewan edi Bapak Chandra mama tiwek mas jai sampun nari aku gedung sari sampun nari oleh sekir adik mama kuana salam mama ambah mama wis mama lebih mama kadus bareng mama yang ya ketik mama suci mimi suci sampun lali senang dilengaken rupane dines temen sirat tekamene cumbu ora ilok-ilok lan blibiasan lan ora pranti apa sengaja niat dolan anggur-angguran apakah ana maksud kang tertentu yen duwe kepentingan becike bagus e srep madure sing luwih terang cumring apunten man salarese kula rawuh mriki sunggal etang-etang silaturahmi kerandun kula lami boten kepanggih kali kadang dewa mungkin gula ngeraus kami lan gaping kali gula wonten kaprayogian kali mamang bedaraku setitik wonten kang badia gula tang legakan mung sederenge gula ngandika bilih wonten ucapan gula sing langgung damel tersinggung sing cendek gawe putek atau sing dawa kare kecewa melu nyambung waya tuh atau kata diri wang ngomong beboleh yakin melonong matamu nangai mamaku mimiku kedung kencan nangai sereng mama yang ikut sampun alingi mama esusi mimi esusi mama andi mama tatai mama andi bos BLM jatuhangi sereng mama kadmira bosat nilungapit mama ikoni saking tukulu mama ikan aku kedung sariaulis kedung sari yang nyebut nagong bang abunden gula arane gak gula kuwong mengen
orang mantap jadi alam malah jadi nimbecikit. Memang isun wis ngawuri situasi lan kondisi awak. Sobah apa sing diperlokakan, apa sing perlu dentakokakan dari ngomong terang-terang. Sing gula tang legakan niki mboten liyan mah. Masalah dina karo pasar. Dina e dina Juma, pasarane ninggang kliwon. Sing aran dina ku beli Juma bae akeh. Juma Sabtu, akad Senin, Selasa, Rebo, Kamis. Kenang apa wong sing ngake lok ngabung-ngabung aku ning dina Juma bae. Apa maning lamun bertepatan karo pasaran ning kliwon. Singaran dina pasaran iku dudu ning kliwon bae, manis, pahit, pon wage kliwon. Kenang apa wong sing selalu dipuja-puja sing lek ya.